Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mukarramun, Al-Mukhtaramun, para alim, para ulama, para masyayikh, para asatid, wabil khusus, sahibul bait, sahibul hajah, Bapak Hari, sekeluarga, Guru Kula Panjenengan Sedaya Ustaz Sulaiman Jaidi, kalian Bapak Joko Raharjo beserta jamaah pengajian Darul Muttaqin lan sedaya para Bapak Ibu hafizahumullah, monggo kula ajak sareng-sareng muji syukur dumateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo maos kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Pelantaran nikmat rahmat berkah saking Allah Subhanahu wa taala dalu menika kula lan panjenengan saged lenggah sareng-sareng wonten dalemipun Bapak Hari sekeluarga dalam rangka selamatan seribu hari almarhumah Ibu Suwarti Harjo Sumarto. Mugi-mugi kerawuhan kula lan panjenengan sedaya wasilah panjenengan sedaya sareng-sareng mau selawat dikir tahlil sak piturute. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pikantuk rahmat lan barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kaping kalih mugi-mugi donga ingkang sampun kapimpin kala wau mengke manfaat kagem almarhumah Ibu Suwarti Harto Sumarto. Allahumma amin. Sebab dipun ngendikaken dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mauta kal gharikil mughawis. Tiang ingkang sampun sedo niku kados dene tiang ingkang posisi kerem. Wong kerem niku butuhe ban, butuhe pitulungan saka kancane. Wong kerem mbok lungi duit 10 juta ora doyan. Ngene mboten? Kowe kerem arepe mati nyok duit 10 juta mboten. Tolong-tolong minta diselamatkan. Insyaallah almarhumah Ibu Suwarti menika kegolong wanita ingkang solihah, ingkang gadah amal jariah. Insyaallah padang kuburipun, di ngapura dosa-dosa nipun, di ngapura luput-luputipun, kuburan dados raudhatan min riyadil jannah. Allahumma amin. Dados kuburane dadi taman-taman swarga. Nalikane ketekan malaikat mungkar nakir wonten alam kuburan angger ditakoni kuwe agamamu nopo, wonge jawab apa orang jawab angger wis kulino maca la ilaha illallah mesti bisa jawab. Allahumma amin. Angger ditakoni Nabi Musa apa angger kulino maca la ilaha Muhammadur Allahumma sholli alaihi Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Kula panjenengan sregep maulidan, sregep selawatan niki serasan jawab malaikat wis ngerti. Allahumma amin. Lah setelah saged jawab pertanyaan dipun ngendikaken nim naumatal arus. Wahai bapak ibu sing wonten alam barzakh ingkang sampun wonten alam kubur, tidurlah kamu yang nyenyak seperti tidurnya manten anyar. Allahumma amin. Allahumma amin. Wong lek manten anyar saged turun apa mboten? Mboten.
Allahumma shalli ala Muhammad. Mugi kula panjenengan kados dawuh Kanjeng Nabi kala wau ning alam barzakh bukan sesuatu yang menakutkan, tapi di alam barzakh justru menerima taman-taman surga dari Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Insyaallah sing ndongake asal manfaat. Sing selamatan asal manfaat. Almarhumah asal manfaat dan anak cucunya semuanya mendapat manfaat. Allahumma amin. Allahumma amin. Yang mendoakan dapat manfaat sebab apa? Mulai kita duduk kita tidak membicarakan maksiat. Yang kita baca ayat Al-Qur'an, yang kita baca tahlil zikir, yang kita baca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing maca, sing ngrungokke, sing melok ngamini sedaya angsal bagian. Allahumma amin. Mila menika dipun ngendikaken wayana lul barokat kuluman sholawane. Wong sing kulino maca sholawat, wong sing kulino ngrungokke wong sholawat, wong sing derek jamaah sholawat bakal angsal pirang-pirang barokah. Allahumma amin. Amin. Manfaat sing nomor kali kagem almarhumah. Sebab almarhumah niku sampun sedo nek dikirimi duit mboten gelem, nek dikirimi daharan nggih mboten gelem, dikirimi napa? Kirimi wacan Al-Qur'an, dikirimi donga, dikirimi napa menika wasilah menika sing dak sing saged dateng ahli kubur. Allahumma amin. Mulane biasa Allahumma ij'al thawaba dzalika minna ilaihim. Mboten bahasa Arab nggih. Nek bahasa Jawane ngeten ya Allah, mugi-mugi sing kula waos Al-Qur'an, zikir, tahlil kula niki sebagai guru, sebagai ustad nyuwunake mugi-mugi tahlil zikir sing diwaca tiyang kata niki sampean kirim ausilillahumma sawaba dzalika. Sing dikirim pun segone, sing dikirim pun berkate napa sawaba dzalika ganjaranipun. Allahumma amin. Sing selametan ganjarane selametan, sing maca asal ganjarane maca dikirimke. Tur lek wis dikirimke teng ahli kubur, apa awak dhewe ora kekurangan? Justru awak dhewe niki ya wis entuk ganjaran, sik punya kelebihan iso ngirim ning wong liya. Wah, niki alhamdulillah. Dadi teorine agama niku ngoten ya. Awak dhewe wis entuk ganjaran, dikirimno wong liya, ganjarane tetep utuh. Niku jenenge barokah. Sampeyan sedekah 10.000, dilalah mule entuk berkat senilai 20.000. Jenenge barokah. Tapi lek sampean niate mboten bener, aku tak niate mangan tuku umpamane gitu. Warung-warung regane 20.000 nggo dhuwit 10 eh. Berarti 10.000-ne kurang. Nggih. Muga-muga kula dinan berkah barokah Allah. Amin. Terus bismillahirrahmanirrahim. Putra putrinipun Mbah Suwarti utawi Ibu Suwarti almarhumah. Gelare wae almarhumah. Almarhumah niku bahasa Arab nggih. Bahasa Indonesia nipun, bahasa Jawa nipun niku rahimah yarhamu rahman fa huwa rahimun wa dzaka marhumun. Marhumun marhumah lek lanang almarhum, nek wedok marhumah. Nek wong lanang soleh, nek wedok salihah. Nek lanang muslim, nek wedok muslimah. Sisi pinter bahasa Arab mungkin iki. Allahumma amin. Allahumma amin. Ini dah lek ikhwan lanang, nek wedok akhwat. Nggih. Niku almarhuman ku wong sing entuk kawelasane Gusti Allah. Allahumma amin. Coba kita sampaikan kabeh nderek kula. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma ighfir ighfir laha laha warhamha warhamha wa'afiha
wa'fu anha. Wa'fu anha. Apal mboten? Lah ora apal berarti ora tahu salat jenazah. Insyaallah apal so, ya Allah ma. Amin. Intinya ya Allah ampunilah dia yang mati. Yang kedua sayangi. Allahumma. Amin. Lah wong berarti nek disayangmu senajan dosane akeh, salah e akeh, lalino akeh tapi wis disayang beres. Allahumma. Amin. Nu sewu sampean duwe bojo. Nggih. Tahu mboten nyalai bojone atau ngelawak ngelamak karo bojone wis tahu napa dereng? Tahu. Pun atos dereng. Sampean nganyelke wong lanang wis tahu dereng? Kulino. Allahumma. Amin. Tapi sikap bojone sampean sayang napa mboten? Sayang. Lelaki itu sayang. Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Sing lelaki ora sayang lak wong Jakarta nan kon. Iki lho ten. Malah ponakane dhewe dibedhil. Kadang-kadang bojone dhewe ditembak. Dadi polisi mesine nggo bedhil maling malah nggo bedhil bojone. Lek bedhil-bedhil sing toko Afrika ora apa-apa. Lek bedhil tembak bahaya nih. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Zaman is kualak-walik gitu. Almarhum tiang ingkang pikantuk rahmate Gusti. Ya Allah ampunilah dia dan sayangilah dia. Wong lek disayang dening Allah, lek disayang dening bojo, nyenengke marang bojo ora sanjaluk keturutan kabeh. Allahumma amin. Allahumma fir lahu warhamhu. Nek loro, Allahumma fir lahuma warhamhuma. Allahumma amin. Iki ana mudin anyar, ora tau mondok, ora tau ngaji, nek dadi mudin lek lanang hu, nek wedok ha. Jadi Allahumma fir lahu ha. Mestine lahuma to kita. Lah iki krana belajare ra nutut ya ta. Jadi Allahumma fir lahu nek lanang, nek wedok ha. Jadi nek lanang wedok lahu ha. Akhir ana lagune nggih to, ana lagune niko, lho. Salalalalala huha. Salalalalala huha. Iku gara-gara iku lagune Pak Mudin iku. Allahumma shalli ala Muhammad. Izinkan ayah, izinkan ibu. Izinkanlah kami pergi berjuang. Di bawah kibaran bendera NU, majulah ayo maju serba serbu. Tidak kembali pulang sebelum kita yang menang. Walau darah menetes di medan perang, demi agama ku rela berkorban. Maju ayo maju, ayo terus maju. Singkan dia dia dia. Allahumma shalli ala Muhammad. Kikislah habis mereka demi agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada? Di sini. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah. Saiki wong mubalig ora iso nyanyi-nyanyi ngono ya ora payu. Oke, Allahumma shalli ala Muhammad. Yang terakhir mugi-mugi Bapak Hari sekeluarga dados tondo menika anak soleh. Allahumma amin. Kadang-kadang anak niku nganyelke. Gini mboten? Kanggo ndungoni wong tuane ora gelem. Alasane napa? Wong mati ora entuk didungani. Awas nih. Nek ana wong Islam gak ada paham ngeten berarti pahami salah. Berarti mboten ngerti agama. Mboten ngerti agama. Bapake dunyane gelem, sawahe gelem, gitu. Anake kali sawahe gelem, kalau hasilnya gelem, karo duwite gelem, warisane gelem, tapi ndungakno wegah. Mboten mboten ngoten. Bapake iki lho dianggap musyrik. Bapake dianggap Ma'i dianggap murtad. Soalnya apa? Bapaknya sik seneng ning kuburan, bapaknya sik seneng donga, bapaknya sik seneng wiritan. Wong Wahabi niku terus terang Bu, ngarani wong sing wiritan-wiritan kaya kiai-kiai NU ni musyrik kabeh, neraka kabeh. Dhe sing ngebaki swarga sapa? Dhe'e mertuane karo bojone tok.
repot iki napa ten. Dadi wong tahlilan ngeten-ngeten dianggap musyrik kabeh. Sing kudungan dianggap musyrik, sing tahlilan dianggap musyrik, iki wis rada edan iki. Lah ngono ku ya pengaruhe kathah. Nggih napa ten. Muga-muga kula njenengan dislametke dening Allah. Allahumma. Allahumma. Amin. Mulane sebab mirsani putra-putrine do pecah belah. Sing jero kubur padha tangisan anak putune rame-rame rebutan warisan. Ora ana sing gagas tahlilan malah bingung pokok sawah sing duwe aku nek kowe macem-macem tak kepruk kowe. Allahumma shalli ala Muhammad. Pokok omah iki ben sing bangun melu bangun aku. Saiki bapak ibu wis mati. Nek sampai adik-adikku kabeh melu-melu ngurus omah iki, gelut karo kakake. Ha? Saniki kada bubar tinggal mati omahe terkatung-katung. Didol ora payu, diserahke wong ora entuk, diurus sing bagian ngurus wis mati kabeh. Naudzu billah. Insyaallah Pak Hari sekeluarga nemu dalan padang. Allahumma amin. Sebab napa nek wong tua dikirimi donga kados ngeten niki, wong tuane bakal lila, bakal rido, bakal seneng kipas-kipas ning kuburan. Ana manfaate aku gedheke anak. Allahumma amin. Allahumma amin. Bisa mandui anak, ora gelem donga, ora gelem angkat tangan, ora gelem selametan, ora tau nyebut jenenge wong tuane. Wong tuane mati dianggap wis rampung tamat ceritane. Wah, naudzu, naudzu billah. Nek kaya ngaten teng jero kubur bakal tangisan sing ditangisi percuma. Mulane wonten lagune nika, saben malam Jumat napa? Main gitu, saben malam Jumat wong kubur mulai nang omahe. Niku cerita ngoten iki sing cerita para kiai, para ulama. Nek percaya ya monggo, nek ora percaya ora apa-apa, ning aja protes. Sebabe napa? Kelas kula jenengan niki ora berhak weruh ning ahliku kubur. Senajan wong kuburan niku ngenguk ngerti ning awak dhewe, oh anakku sedang donga, oh keluargaku sedang dongake aku, ngerti. Tapi sing kula jenengan ora ngerti. Niku sebab saking welase Gusti Allah. Saking Gusti Allah enggak ada welas, nah asal Rahman Rahime Gusti Allah. Umpama Mbah Warni Mbah Suwarti niki ini to waktu Al-Fatihah Mbah Suwarti, terus Mbah Suwarti melok teko lungo ning pojok kono. Kira-kira sampean pripun? Melaju kabeh. Ngene mboten. Dadi kula jenengan mboten perlu. Tapi nek wali Allah ngerti. Nek wali Allah ngerti. Allahumma amin. Ciri-cirine wali Allah niku tau ngimpi Kanjeng Nabi. Tau mimpi. Nek wali tenanan, wali kutub, wali abdal, wali nujaba, wali nukoba, wali napa jenenge sing wali tenan niku bahkan bisa langsung melihat Rasul. Wong niku lek wis weruh Rasulullah niku sak omong-omongan iki mandi. Allahumma Habib Ali niku nek cerita napa mau dadi syair dadi qasidah. Sebab wae karena cinta. Wong cinta niku ngomyang. Pinter dhewe. Allahumma amin. Lele ngomyang orang nganggo cinta, cinta wedoan, cinta duit iku jenenge dudu ngomyang, dudu wali. Edan. Ono tembok ngomong tembok, tembok aku sesuk kencang karo aku ya, Mbok ya. Iku wong edan iki ta. Tapi kalau wali Allah Subhanahu wa taala, nggih, itu nanti bisa melihat sesuatu yang gaib. Lek kula panjenengan alladzina yu'minuna harus iman dengan yang gaib, tapi kalau wali Allah tahu dengan barang gaib.